Bismillahirrahmanirrahim. Al asadu wal fa'ru utawi keko bab singa dan tikus. Kana ono sopo asad al om kana ono opo asad du tikus singa na iman al iku turu na iman iku turu iku na iman turu fata mengko teko sopo fa'ata mongko teko sopo fa'ru tikus wa masalah lan melaku sopo tikus ala rosihi ngatasi sirahe singo fahabba mongko kaget minan sopo singa minan naomi saking turu godubana hale marah sopo singa wakobado lan menangkap sopo singa alal fa'ri ingatasi tikus nyat liak tulahu krono mateni sopo singa fabaka mongko nangis sopo tikus fabaka mongko nangis sopo alfalo tikus watadaroa lan meraung watadaroa lan merintih sopo tikus hatta sehingga rako terenyung lahu maring singa lahu maring tikus opo kol bula sadi atine singo wakola lan ngelepas no sopo singa anhu saking tikus wasanio min lan ing dalem kaping pindo dino kang kaping pindo wakoa lan tertangkap sopo ala satu tikus singa fisarekin ing dalam jaring nasobahu ngenei sopo nasobahu ngenei hu ing jaring lahu maring singa sopo asaya duna pemburu pasaroho mongko menjerit sopo singa fajaro lan merung sopo singa hatta sehingga samiahu mendengar opo samiahu samiahu mendengar sopo tikus hu ing singa opo sopo dari kalfa'ru mukotamukotone tikus fa'asro'a mongko cepat-cepat sopo tikus wimusa adatihi krono ngelamatno sopo singa wakola lan berkata sopo singa lahu maring tikus wakola lan berkata sopo tikus lahu maring singa latahof ojo wedi sopo siro fana mongko utawi ingsun iku holi suka selamatno sopo ingsun wasaroa lan wasaroa lan mulai wasaroa lan mulai sopo tikus wasaroa lan mulai sopo sikut tikus ya kediru hale merikiti sopo tikus alhabla ing tali biasnanihi kelawan tajem alhadata kang biasatnihi kelawan untu alhadati kang tajem hatta sehingga koto ahu mutus sopo tikus wakaroja lan metu sopo ala satu singo saliman halis selamat wasakorahu lan berterima kasih hu ing singa sukron kelawan terima kasih kasiran kang akeh kang banyak sumakola tumuli ucap sopo singa lahu maring tikus makungta ora ono sopo ingsun iku ahsibu nono sopo ingsun anna haya wa ana dhaifan teman satu ini hewan kang utawi hewan kang lemah
mislaka sebanding siro iku yak diru mampu sopo hewan yang lemah alama ingatasi pekoro laak diru kang ora mampu sopo ingsun alihi ingatasi siro alihi ingatasi hewan lemah anna utawi ingsun iku faajabahu mongko menjawab sopo alfa'ru tikus latah takir ojo ngehino sopo ingsun sopo siro man utawi wong man ing wong iku dunaka man ing wong dunaka selain siro man ing wong dunaka selain siro walikulli mongko iku sabes walikulli siin mongko iku saben-saben siwiji majiatun utawi mekelebihan.